Mila menawi atur panjenengan titisen dari sampun wangsul kados sewu dipun mokalaki. Sebabe aturing wa Prabu Suyudana teksi angsal 3 dinten. Aturing Kanjeng Eyang Begawan Sukapanca teksi angsal sepeken. Ature Eyang Arya Gantarpati sampun angsal 7 dinten. Aturing wa Prabu Balarama sampun langkung sepeken wau ngajeng wangsul. Lho menika pundi ingkang dipun gugu kala wau. Lah mila saking pemanggih kula mboten pecados menawi diajeng titisen dari kala wau sampun wangsul. Sampun tawa panjenengan nakoni panjenengan dunungake. Diajeng titisen dari dinten mangke wonten pundi wa Prabu? Raden Abimanyu. Wong wedi kandhane titisen dari ki wis bali kok malah ngruda paripeksa. Titi Sendari ki balik negara Ngastina iki ora ana Titi Sendari. Raden Abimanyu ki pancen wong tambeng sliramu. Apa dak ngerti sliramu nek Titi Sendari wis dikandhani balik kok ngruda paripeksa. Duh. Wa jimati sembahan kula menawi diajeng Titi Sendari kala wau sampun wangsul mesti nak sampun dugi yawa. Ning anta dinten mangke Titi Sendari menika teksih dereng wangsul. Lamila sewu dipun mokalake menawi boten dipun selong tiyang Ngastina utawi dipun suwun kalian tiyang Ngastina. Duh, wa pisembahan kula sinten ingkang kula sambati menawi boten panjenengan. Diajeng Titi Sendari wonten pundi wa Prabu? Raden Abimanyu wonten menapa? Aku iki dak rumangsa karo Titi Sendari. Titi Sendari iki nek balik wis piye? Dadi sliramu dina iki kudu balik nang negara Dwarawati. Matur wong tuamu lanang. Matur marang Bathara Kresna nek Titi Sendari kuwi balik. Mboten kok. Kula mboten wangsul-wangsul menawi mboten sesarengan kalian diajeng Titi Sendari. Lepat kula kimawon kula nyuwun sepunten wa diajeng Titi Sendari wonten pundi. Wong dikandhani we balik kok dadak. Baru kepipun wong, ayat dina iki sliramu gelem balik dak gelem kudu balik. Raden Abimanyu, wa wonten menapa? We tadina iki sliramu manut pangren aku balik wae. Sebab Titi Sendari we balik. Wong mboten menawi mboten panjenengan akoni sampun tapasa menika binjing kula mboten kersa wangsul. Sakaping sampun tapak dumugine sakit pejapapan blanggang kula mboten manut kok. Kurang pengajaran Abimanyu katiwani marang Punwa Prabu Sudana. Manut tak balikake bongkon tak oncatake. Nek sliramu ora manut pangren aku wong atas sliramu ku wong siji apa katiwani musuh wong Stanegara. Awis ana pangunen-munene tata kawat balung wesi. Sungsu moga kono netra kumala. Nek wong siji musuh wong Stanegara ora bakal cukup njaluk ajur dadi banyu keturutan. Lah mula nek dene iki sliramu ora gelem balik saka tlatah Ngastina, apa kepengin tak tugel gulung tagi sulaming bumi Ngastina. Sanatnya berapa bang patan siron kemecepatun pengertian jajakan mari maling kayakan cepat talinya nirong Bambang putra memenet dewa sirah emot emot ngasih alom dan bapak darah kurang pengajaran Prabu Sudana cumlekita lemu tetandingan musuh Raden Abimanyu. Lemu ngumani Abimanyu kaya nguman-ngumaning bocah cilik. Dina iki temu Titi Sendari saka sliramu ora temu saka sliramu. Nek ora para temokake aja takon Stanegara Ngamarta tagi banjir getir rajeg belung dina iki. Kurang pengajaran Abimanyu diutuk-utuk dadan sogoto kendur kudu nyucuk ngolerai. Wani marang wong Astina hati kartu marmo cekelen Abimanyu kurang pengajaran tingayon budi Abimanyu.
pandhita ing Sukanima. Nggih nger wonten menapa? Dinten menika Raden Abimanyu Lestari piyambak badhe nyuwun wangsul titi sendari. Kakang Prabu Balarama lajeng dos pundi? Niki kalersane Abimanyu ingkang nyuwun wangsul titi sendari. Prayogine Abimanyu boten dipun sakiti dipun pejahi kemawon dinten menika. Paman Arya Gandharwati, Nak Prabu wonten menapa? Sampun wikir koso panjenengan medal dhateng pangurahan Jawi. Panjenengan klempake Kurawa 108 kapuring nyepeng Raden Abimanyu. Nek ing kajung krananing sae kawangsulake menawi bonggo kedah dipun prajayani. Nggih, menawi ngaten kula mangestokake dawuh panjenengan Anak Prabu nyuwun tambahing pangestu. Paman kula rencang-rencang meminta wonten ing sanggar pamudyan Brata. Aja nandung sungkula nyandung cepaka sarining kamulyan. Warnaning kanan Jati Sujana para marato tenayongan wenangunan satriya sukyam najenganan kapnyoni royaan wetim kapnyoni rosaan wetim rasa risi aturatan nyawa kuat ngembatakan mungkas nyoni tunggal kata opo pangestu panjenengan kemawon ingkang kula suwun. Nggih. Kakang Mas Prabu Balarama, Yayi Prabu wonten menapa? Dinten menika boten wonten ingkang kula dadosake duta pamungkas namung panjenengan. Lah dununge duta pamungkas. Dununge duta pamungkas cekap Kurawa nyepeng kridaning Raden Abimanyu saking panjenengan boten cekap saking panjenengan. Nggih kula mangestokake dawuh panjenengan Yayi Prabu. Wusana dinten mangke bapa marek sirene sampun cekap anggen kula paring katrangan miwah para kadang santara pasiniwakan agung badhe kula bibarake. Kula mung mangestokake dawuh panjenengan sumangga Anak Prabu. Ratu Ngastina Prabu Suyudana kesombe barake pasiniwakan agung. Tindara trata krambat bin binaturata nyandhat tetahan wulu gading nyandung gamparan denta bungkul kencana. Sewang-sewangan miwah ingkang bapa den kantimban penatasan kang rerompyoan sinamira.
Cerita Ratu Ngastina Prabu Suyudana piyambak rombi baraki pasinewakan agung tindaira trata krambat bin Binaturata nyandak tetaan mulu gading nyandung gamparan dento bungkul kencana sewang-sewangan miwa ingkang bopo tindaira ngantos langkung koridana mretapa ingkang kawastanan gapura miwah ginapura kori pengaraning lawang dana wong awewe mretapa wus ngarani dananing kori bisa nglebokake wong kang saka njaba ngetokake wong kang saka njero martapaning gapura mangsa dan kaudanan mangsa panas uga kepanasan mula kang denarani gapura lan ginapura gapura lawang cilik ginapura lawang gedhe gapuraning satriya bupati ratu tundha kaping 7 ana lawang cilik diapit lawang gedhe kang gedhe diapit lawang cilik semono rikala minep-mineping gapura kaya kemanten den temokake rikala tumenga kaya bedang semayang kanan kerine gapura kaparingan sesekaran reca gumbala sekalian kapetha yang cingkara miwah Banupatra netraning kumala wajaning suwangsa den borbun-bunaniwa kaisanan kombang wedhi sewu sisi den agem-agemi gamantung bedhomo mula rikala mengomenganing gapura katon cengkele tilat pecicile mripat peringi sing waja gembrenggengi kombang wedhi sewu sisi ketolangi gamantung bedhomo nek katlite mbah Bathara kala mangsa jalma manungsa Ratu Ngastina Prabu Suyudana kok terus lumebet nenggeta mapan mboten ngelindung pura dateng Banjar Pertamanan ningali sadaya sesekaran lho wong namaning satriya bupati ratu kok seneng marang kekembangan aja dinemek kekembangan kena kangge panengri wong dadi ratu menawa kembang iki alum negara bakal rusak ning nek kekembangan seger negara bakal tinemaing reja kacandra sesekaran kuntaka kuntaki bet rawit sigar menjangan singa gajah kembang gading onang kepencil kembang kena tutuk waja kembang melati lengger suri godhong andung wanci nonang-onang widara konang yang Bagaspati gumiwang kilen nyorot sadaya sesekaran sami abyara sulaira ya Ratu Ngastina Prabu Suyudana terus wejik toya arum wejik namaning wong awis toya banyu arum-arum gandaning perlu ning kangge nyukteni slira rikala kersa minggah dhateng sanggar pamudyan Brata samantuning slira den sukceni Sang Prabu minggah dhateng sanggar pamudyan Brata wonten ing sanggar pamudyan Sendhakep Sukwatunggal Sendhakep sing ngarani suku Sikil Tunggal kumpul tangane kasendhakepake sukune den kumpulake plekaya wong mati ngadeg ora mantra-mantra sipate jalma manungsa embane yang muja swanta kaya yang muja sumedi kang pinandeng pucaking grana pucak dumunung ana pucuk grana irung kang den pandeng petiting irung kang kating amung genge Sang Hyang Maliking Bana Sang Hyang alus sing titamaliking cilik bana jagat aja dinume cilik menawa kincup sundul langit ning nek mekar ngebaki ngakasa usara Sang Prabarsa pejah Pancandriyani pejah wong amati Panca Limandriya marga mateni marga kang sangang perkara kudu den tegesake kang petang perkara pandulu pangrung panggondolan pangrasa wong sumedya ana rupa ra kena dinulu ana swara ra kena dirung ana gandha ra kena diambu tumanjaning gandha ngagasa duduk gandha kang lolo
kandhane Sasemita Jatim ana kantong mengantar selaning krana raja krana satu kantakan lalok kantan yosasam meta jatim tan kenaneng kamaran retna pote sore yo konco ing sonake nodungan sang yang lesno manes pinayungan para jawa itu kopas rajun mandi ucape awang kau menjalo perang-perangan Kasih Prabu Suyodana kacrita ingkang medal dhateng pangurahan Jawi Amung Kurawa 108 Rebo dingin salang tunjang kaya walang tinebancak pating panculat pating bleber golong-golong mangetan golong-golong mangulon ana kawula nglati Gusti ana Gusti nglati kawula gondaming kawula cilik krasa busana mawarni-warni ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng kang putih campur padha putih kaya tejo samba tejani wong ali tapa manjenang kasucenane kang kuning campur padha kuning kaya sulake kunta triwaragal pingkas tunggal kang abang campur padha abang katon beranang kaya kuntina kang ireng campur padha iringe kaya dandangan raton geger gumur sak marga-marga abaning bedhil kaya brontung Surakaya ambuhan Tegal Kruseton nganti peteng deget limungan duduk petenge yamun petenge senjata campur marang prawara wata-wata ing Kurawa 108 karo ngumpengenge trangka kemrimpil kandhalirangan medal dhateng pangurahan Jawi pola ing Kurawa kaya bisa ngobake bumi lampis pitu
Kula wis padha menika mboten lepatan Adipati Swangkarno. Paman Arya Gantarpati lereh dawuh panjenengan ingkang putra Nerpati Basukarna. Kula ngaturake sedaya kalepatan nyuwun gunging samudra pangaksami, Paman. Inggih nggih mboten wonten ingkang nguciwani. Kajawi saking menika saperlu kula nyuwun keterangan Paman Arya Gantarpati medhal saking lebeting dalem. Nglempake kadang kula wong ngembun dawuh menapa saking Yayi Prabu Sudana. Mangke tonggir nggih niki Titi Sendari nak wonten negari Ngastina. Wau ngajeng Titi Sendari menika saged dumugi negari Ngastina kali anak Prabu Baladewa menika dipun bujuk bilih Titi Sendari dikengken biyada ten negari Ngastina bab Lesmana Mandra Kumala badhe kadhaupake. Nggih Paman, wusananing Titi Sendari dumugi dinten menika anggene wonten negari Ngastina sampun meh wonten setunggal santun. Lah lajeng Raden Abimanyu menika njujul Titi Sendari dipun utus Bathara Kesena. Lah wusana lajeng dos pundi Paman? Nggih. Raning Lesmana Mandra Kumala menika gandrung kapinangun kalian Titi Sendari. Benjang menapa sagete kaleksanan dhaup kalian Titi Sendari. Raning Titi Sendari sak menika teksi wonten negari Ngastina dipun selaki kali anak Prabu Sudana. Dipun warah nek Titi Sendari menika sampun wangsul. Oh, Paman Arya Gantarpati. Nggih. Dadosake kawuningan panjenengan. Titi Sendari dados kemanten kalian Abimanyu menika teksi angsal pinten dinten. Menika teksi angsal selapan dinten dang. Lho menika tresna-tresnani tiyang gadah garwa, Paman. Lah menawi Titi Sendari ngantos kasuwun kaliyan Lesmana Mandra Kumala lho sepinten ingkang nyuwun. Kados Raden Abimanyu wong tresna dipun pegatake menika menapa lega utawi lila, Paman? Mesti-mestine ngaten nggih mboten lega nggih. Nggih mboten lila. Sepindah menika setunggaling garwa ping kaline dados kemanten menika teksi angsal selapan dinten. Lah saking pemanggih kula rening Raden Lesmana Mandra Kumala menika putra Nalendra, Paman. Napa kirang lanjar utawa utawi prawan kok ngajengaken Titi Sendari tiyang ingkang